gak kelingan sing wis-wis ya. Apa lho? Sing anu pas awake mokel enek mbak iku ya. Arep piye-piye yo bener banget kayak mamang iki. Lah awakmu lho kalah parat ae. Awake lah sing menang iki. Menang lah kono piye? Yo. Oh, kalahan. Nurut ya RT jerek di ngoni malah. Ya wah oleh timbot chat malah. Dan enak lah nasi ini. Enak RT. Mungkin ya seger gitu. Enak lah ini. Aku milih selawam lo. Awak enggak kenal yo. Iya, aku sik wedi lho. Oh, nek ini lah nek nek wong nurak wong ora enak pun. Ini lah nek ur liwat kok ora nggih. Manis ya, Lek. Lah, nek nek manis lho. Apa nek kan ai. Wah. Nek iki salahmu iki, Mbah. Arep piye-piye wis sore ya iki. Iman. Ya, iki. Lem ame lawan ya. Wis kok nyawang opo aku? Kenal lagi gue. Enggak kata Anina, Lek. Iya, sih. Peteng, Lek, Tuhano. Ini. Piu. Lah, kok kaya ngene iki wong loro iki? Nyamin asli. Poso to men. Ama milai ndak tau lho, sak iso wong mesau. Mokal neh. Iya lho. Ndak ora kok. Beh. Kowe iki tuwek lho, men. Lah lho ini ane jam tuwek lho men lho, ndak ora iki lho. Poso ya bro. Poso ge lek niat mesti kuat lho, men. Lah lha yo mesti niat lho, tak niat. Iya lho. Ora kok. Jajal niate piye? Lah nek aku yo niat kosong lho iki. Niat lek mek omong. Iki lek omong omong mek niat tok. Lah yo. Niat ki dalam hati lho men. Lah yo. Hati. Lho kuwi lho tak lek ana iki yo. Beh, gek kowe yo ngono pisan mli. Ndak, Pak. Ngoi lho. Ndak. Yumu lho kowe. Ora sido. Lah rasamu. Aku dipaksa nyamin lho. Lah ngono lho, iya. Ora. Kowe iki disuruh ngono kuwi men. Engko aja wong mbak jinok ya. Asli to. Asli ndak mokel aku. Ku malah kok. Asli lho ya. Heeh, salah paham aku malah. Ngapusi awas. Ora. Wah.
Salah. Alhamdulillah, Aku ki kroso ngising. Kon dalan tak ngetne, tak kira iki mung kok kagus. Mau sampean to. Lah aku ngene iki yo. Ora iki wae to jane. Nane lho, Ki dagangan lho, Mak De. Sampean arep tuku to? Ya maklum lho ya, omai-mai nek yo ini. Iki kan ora ngono. Iki yo makamu lho. Tuan ngono. Lah le dapure ndi to, Mak De? Ae, lah nek nyamane to. Walah, lah kok mung cara ngising ning kene tenan kebrongot to, Mak De silitku. Lah lak wis ngene lho, mi on-onan tau lho. Iki sama lagi ngising nek kok gedang. Lho, naik lho lho, ini bukan bisa. Walah, sampan mau sidane tuku apa, Mak De? Ini, amit-amit, gak mau nenek kan lho. Akeh lho, ini kelambi lanang enek, kelambi bedo enek. Ya, ini, gak pantes lho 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 lho. Lah iya, pantes ini gak lanang apa orang bedo? Ya lah enek sih, lanang dalang. Ini Mak De, nanti sidane. Iki aku kok kon mulih neh, Mak De. Yo enak lho awakmu yo bak oi yo layani tanggo ngono sambat. Yo. Yo. Yo nyang Bu De. Kenapa? Dengaren. Piye? Aku lek klambi aku. Klambi kok nggih iki to? Iya. Piye? Iki klambine jalu kejahat piye, Mbak De? Ana lho, ana sak ngono lho.
Ini tak? Sak mene ngono. Iya no, ini ana lho. Piyo-piyo gedhi. Terus arep kok enggak ada apa lek gedhi-gedhi. Wah, anu to, iki nak nang arah nak. Ora nak acang kan nak nyat. Iya, manuk. Terus aku takok saiki. Kuwi ngono kok tinggal. Apa terus ngono kok gawa konteni? Beh. Mati karjo ki jan. Lah, dinane ati angel men to iki. Kotak-kotak abang. Loh. Cetan lho. Ini kamu jahe, ini kamu sak ini, ini udah iso. Juga udah iso no. Neng, sama yang mapan kene, bisa neng. Kene sak lulangnya, sak wongnya. Piye, piye mau apa piye? Ya lah, uwe lah, kok ya. Pak lu nak kok jahe. Ora, paling mekalong titik. Kayak piye terusan? Cetan lho, kamu ya. Pak kepoten, mula kok ya itu aja tak awakku. Sebenarnya lo, mula aku saling yang ini. Elok-elokan aja lo, aku malah lupa. Mbok deh, engkau nu keliwat toko no, mergari ini kini yo. Yang kini ini garang-garangan kayak mbok, aku selalu ngambus. Oh, jadi lo ya. Ya, gue sakno tak saling aku. Gue kono. Gila ini, oh. Ini arti nama arti ya. Mak De, kiki sih kok kaya apa? Ya, ini lho, Mak De. Pilih sama adek beriut, men adek hangal, men kini kok ini sobel aja nih. Heh, ya lupa nih. Buat ibu api kan, Bu. Ini kok bisa pernah. Oh, alah, ini kok ini Bu Dekarti, toh. Iya. Nah, kan aku bocot, kan, Bu. Kalau isan dari ini aduk pas, lho. Oh, lho, Mak De. Nah, udah nih, ini enak kan, Bu? Enak lho, Mak De. Ini kan gue nih, yo nih, ngomong, nih. Isik loro iki, sih, kaya kuih. Ya, aku kan, Bu, pas kan, Bu, ini sepelan, lu kan, itu, sampai hitam, lho. Iki aku kan boleh, nih? Nah, ini, lo nih, ini, bawa kabeh, lho, Bu. Labot lho, Mak De, lho, kok kan bawa kabeh. Ya, lu, ini, awak, lu, anak, ibu, ini, awak, ibu, bulat balik, nih. Ya, wis, lho, ngono. Ya, Nuk. Ya, Bu De. Tantai ini ya. Eh, Nuk, nanya ke orang-orang. Orang-orang ya, kalau ini kok ditenang loh. Jubyo, pengpaling kiri, apa surat. Duh, ya, Nuk, ngambil. Ya, ya, aku tak ngomong aneh. Ini sampai nak ngeliat kan, Nuk. Temen-temen Kiko tak undak nih rego Kiko. Wah, terus kan bolak-balik ping saya kejaran. Ya nak lana pun banyak tok al saya ngono. Enak lo Made, iki kan loro mengu kesik sampean jupo ya. Nah. Terus iki taruh iki pas. Nah ini nggak cocok kan gue yang tanya bang lo. Enak Made abang, yuk kaya iki, nuke gue nih sih nengumah lo Made. Beh, ya ini lo, gue sampean niat nggak ulang lo pola, oi, gue nih rumah lo. Yo niat lo Made,
Selalu tak jumpa ni. Wah, macam apa tak? Tak ni, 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 Sitengnya kok yo balik pengakeh toh. Nengdi. Iki lek ora tak gawe rego larang. Wes pokoke ora sumbut. Entek ambek aku. Ya. Wes mulia. Lho Mak Dhe sing abang. Ya. Sitok kuwi lho. Lah iki pomo nyamin lho. Pantes ora lho ya. Pantes lho Mak Dhe. Noke lho nyaminmu lho tak tekon demenane Doraemon. Nenek unang nek ora Doraemon iki. Duwe Mak Dhe, noke pesen dhisik. Piye? Lho wes nek ngono. Aku tak pesen lah. Mula aku tak nolong ini lah. Iya. Berarti kisi kok cukup nanti, Mak Dhe? Ya, ini yang ini. Papat. Iya. Papat 150 ya, Mak Dhe? Eh? 150. Iya. Pesen lah, bro. Tak ini udah bayaran, bro. Nah. Ini kurang 150 nggak ini? Kurang 150 ini, bro. Oh, Mak Dhe iki kurang 50. Oh, gampang ora taose. Nyamit Doraemon apa kuwi tak tambahi. Yo pas, Mak Dhe pas bayaran kok. Yo. Itu Mak Dhe. Aku dek iki kaya roh Mbok Dhe Karti turu ning mae Pak RT. Eh? Mbok Dhe Karti turu ning mae Pak RT. Nang iki lho. Iya, wong bibire sampe ceblok ning kono ning emper. Wah. Wah. RT ini lho. Yo RT ini sekitare omahe Karti, Mbok Dhe Karti kae. Oh, alah, ini kok becak iki kok ini lho, RT ini. Mbuh, pokoknya yo omahe Pak RT, RT kene iki yo mek sitok kuwi lho. Ya iya, sik becak sak botok iki cap lho. Oh, mani-manian bet. Bet yo kuwi. Lah nuke lho. Pak RT karo sampean rada bagus Pak RT titik. Cara aku dadi Mbok Dhe Karti pilih Pak RT. Iya lho. Nek mbokku. Loh, ana aku. Oh. Lah terus iki piye to, Mak Dhe? Alah, langsung aku. Alah, muni-muni ana. Iya, muni-muni. Langsung sing ana. Beh. Dadi nek wira-wiri kawit mang iki nganggur lek ngono. Cangkem bedok, cangkem bedok. Ini. Kau udah duit.